Selamat pagi, baru bangun sama mau bikin minum. Mbah Ira iso turu dari jam 1, jam 4 udah bangun. Jam 1 baru bisa tidur, jam 4 bangun. Malah pagi-pagi aku wis turun dari ranjang untuk aktivitas di dapur, bikin minum. Nanti sarapan dikit ya lu bisa ya malah tidur lagi. Ra iso turu ya dombeni antimu. Ora ya. Ora ngono, jangan banyak minum obat. Tadi malam udah kesakitan aku ya tetep beli obat. Wis jan ning perut sakit, mau bersihin perut aja kelangan 85.000. Nek wong tuwa iki piye, nek ora ya nangis tenan, bare we nangis tenan aku. Aduh. Sudah harus diterima. Gak usah nangis ya, Mbah. Wis saiki nggo istirahat. Wis dicekel sing enteng-enteng wae, ngumbahi barang kuwi ya wis sak tekane. Sak isane, sesuk iso, sok mben iso, ora selak bosok. Thank you for watching. Good morning. Be healthy. Be healthy, be happy. Semuanya untuk bersenang-senang dan selalu sehat. Jangan lupa tetap like and subscribe. Dadah, thank you for watching. Thank you for watching.